Gumyang kumrusang janing Bromadyo po Mandekoto lawan bindi Kopar kurnang kulawan bosur tambur Miang suling pepanden talutak Miang pandiro miang tuwojo kencang laru doyok pak pong bu bolong ngari jodhe sapa sing gawe wana mana wadi teko adi pramesti Bathara Guru ngawe sanggaring para wadya bala para putra kadewatan malam iku mapan wonten ing jana loka menika wonten wigatos menika parenga ingkang loka ing sithik mau dal-dal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadung dawuh krama kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadung dawuh Krama wukulun kula pun Bathara Brahma cumadung dawuh. Krama wukulun kula pun penyarikan cumadung dawuh. Krama wukulun nadyan kula ugi cumadung dawuh kados pundi pawartosipun Rama wukulun. Kakang Rada, prawi. Dinten sak mangke anggen kula ngirit sanggane para wadya bala. Sayekti namung nuhun timbalanipun Kakang Semar. Ah. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipo nirmala nyuwun akenat majanipun inggih menika pun Panakawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi salat srana desa kedah ditumbali mawi pelemretangga jiwa jambu dipo nirmala kakang lajeng nuwun sewu di mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan Duk Rumiyin malam menika kang pernah kadang werda paduka di pramesti Bathara Guru menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertanggo jiwa lan jambu dipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat inggih Kakang Rada namung menika dados pancatan gegayuhan kula gegayuhan diku adik guru kados pundi salumaing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru miwah mboten purun ginakaken subasita kalian pun Bathara Guru sinten inggih menika pun Kakang Semar tumuli Bagong anggenipun nyuwun pamertangga jiwa jambu dipun nirmala menika kula ginakaken pangriku daya kula badhe maringaken pamertangga jiwa lan jambu dipun nirmala nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kalian pun Bathara Guru Kakang Rada kagiat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawono alah berkencong waru doyong pak pak pong buk bolong kali cudi sopo sing gawe kula nuwun mapunten menawi nyaten kersanipun adi prapesti Bathara Guru menika mangke kriwian dadi grojogan geguyon dadi tangisan jalan paduka di prapesti Bathara Guru badhe ngendak dateng wingi ngeroko piyambak ingkang menika pun Sanghyang Ismaya milodi sampun ngantos sak mangke para jawata menika kepirangan awit tadi guru nuruti dateng gegayuhanipun adi prapesti Bathara Guru iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namung nyatanipun adi guru kedah emut bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan paduka di prapesti menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun lha kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mapunten lho dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan nah lho nyuwun sewu menika mangke mboten saya kedadosanipun lho di menawi adi prapesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya jagat menika mapanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah Kakang Rada malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi sepados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong lah dipun besmi dos pundi sepados sak mangke kayuwangan dipun besmi
krono menopo kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kulo. Nembeke mawon kula munjuk atur samrika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek mergo sampeyan wis wani ngendikaken nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dateng tinggal lampahipun Bagong monggo kula dhaaken kondur kemawon metik pramertangga jiwa jambu dipunirmala Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong Kakang Toto menawi menawi Kakang boten sarujuk menawi Kakang boten matuk boten menapa-menapa nanging Indra Brahma yama dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe nglaksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana. Lan dawuhaken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunengipun Bagong. Ah menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet teng neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan nggih mawon nggih. Indra wonten timbalan. Brahma wonten timbalan mulun. Iya mau dimati wonten timbalan penyarian iya wonten maring adawu orang mau pukulun orang usah walangati moro gage guna nodoyo pengarip bowo papan pernai Bagong diobong yang perlu di bumi angus yang Bagong ran merima ake bandanan tangane kerincuan sikile gawanan menang kayangan bakal ulun cemblong aku neng kalah condro di muka ulun nongis nakan dawu di pangkatipun ing putra bincang meropo ora kitang sambung obor celo lintang mangkato dino iki Bathara Indra pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana oh tru siap lho tru iya serasa kuwatir tahe wangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to mule ya tru ya sakit to sabar-sabar ki ya rek aku kelara-lara terus tru kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene tru iya
apa sumbut karo janjiku? Bapak wis tos telke. Wis. Kono tilek kono kono nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Ampetoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe adiku cah bagus dhewe kok. Lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo mangung ranggono magawe gelari rawang wang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun ulun Bathara Indra Bagong weh la iki panjenengan Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama lawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Ing kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknan ing babono oh. Wis dadi niate ati kundra lho ora basa karo abok arek gelut kok basa nek wagu panjenengan wantun kali kula ketiban asta kula ah ora wangun gelut ki ya sapa anane nek kowe niat arep gawe-geger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange aku sing bakal ngayomi kawulaku yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu ora minggat dibantanganku kakon tinjo ngakirat nyawamu cemplungke kawah condro di muka ayo maju sejangka kowe maju sejangka aku maju sejangka terus istirahat di tempat wah aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan iki perang ayo maju reno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyang kok lho diwa iki ra di sertifikat oh ya wis asa perang wae lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang maju ayo iki mergane patimu kene mergane patimu juga Thank you.
Surabaya. Apa sing teko kira ki? Nang direng arep mulih aku terus. Mulih. Bolak-balik yo arep mulih bae. Mulih. Aku muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis gek mulih prung ana nek ora bakok ora seneng apa? Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Loro. Loro ngledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ah iso anu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancang. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaelokane jagat gaweane para dewa to. Heeh. Tanem ki ra kena lho dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho kok. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodok do munggah, luwe-luwe nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungso kono dewa. Terus nganu, nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempul lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh antem jajamu ngletak butot tenan weh sakarmu pokoke sing penting pokoke iso menang karo dewa minggir tro iki asli lho iki tenan ora ngapusi ta kowe ora sing ngomong sapa bapak nek sing ngomong bapak percaya aku sih wani arep aku ora munter sisi-sisi karo kowe ayo nek pancen wani ayo malso kowe ora iso males karo aku kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena eh diantrene panjal mane apa ya enak tenan aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng enak tenan iya iya sabar sabar ayo ngantem legane ati kuwi iso ngantem karo aku bumi langit tangkep aku dewa kowe menungso Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak nyuwun kekuatan kali Bapak anakmu berjuang mati-matian Pak mula paring ana kekuatan paring ana daya kasantosan rasa dadak kuwi ngedumel ayo walesen Bathara Indra piye walesen mati dereng aku kowe. Kenapa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Ringkianing dewa mripate mendonong kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira nggon apa eh terus jebul dewa ku ya iso mules wela kok dadi pono kawan kok sak kepenake dhewe
Woi, adalah Bagong orang alat jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa pacoi. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati. Yo dasar para nyoto. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis ora jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal saya ni mati ya. Ayo iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Oh ora diremet sak kayang. Yo. Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok? Eh? Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet neraka. Kok Bathara Brahma nyiling go neraka ora? Diwaning geni to. Iya. Bagong. Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi meng karo wong nagih utang, tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu. Nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawula aku apa? Ora ono mesake karo kawula. Terus siap, Bro. Terus anu apa jenenge bojone? Apa jenenge anu bojone? Kuwi sing diku nyemprot lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Ular bali aku to. Siap-siap tenang ya. Mana rama tu digedek cengal ini terus. Ayo mana ni mati dari aku wepon opahan Bagong. Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong buriku. Eh ora apa-apa. Ayo kowe, Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo, arep ngetokke apa meneh kowe saiki gara-gara. Oh, mati ya. Lek gawe blumbang kejembaran. Lah iso blumbang.
kaya aku kan lumpar kan mah kecemplung. Truk, genteni sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabur-bur. Gareng ae, gane celaka ana matane wis kebalik ngono kok. Siap-siap. Kan mulai aku. Ambo ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lara. Gugu karepe dhewe manus maling jajan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nah tanganku loro cekeli tangane dhewe loro. Terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku. Modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saya piye-piye? Matur, Pak. Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora, Pak. Koten merayetno semuanya reseko balik titi yoni kondo yoni ngok trisonyo purnomo sasi ngok Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar maslahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunir mono kok awel, kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong iki wong merusal mbedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabate itu ayo Lalu wong dipangan ya martabat. Martabat, martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai Tru. Nek keloro-loro tenan gare wingi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplunga. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Ha, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir.
kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Ko. Aku ki wong ora tau mulih berbo gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusi ki, kusi ki. Conto timu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Awong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemlungno ning kawah. Pukulun. Samun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula kilik sagah atus lirunipun adhi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane. Gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mule ora. Ya arep mule wae. Ora betah e, Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplunge kawah nyuli adi kula Bagong. Samun maneh wong Semar kare Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakamu Petruk garing. Mlabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kana gedhemnya. Lho. Pemlato susu-susu to. Mengkalep ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kana mangkana nang bojomu ora usah dijak. Ra. Ala pateni. Mulai ya, Dre. Ya ayo. Mulah-mulih ora. Nah ingatan tadi lo sambung ikhlas monggo kulo kanti minggah pun tening kayangan nolok gareng Petruk ayo nek pancen betoro gulu mentolo ora popo pancen iki dalani awa dhewe Bagong ditutup kali mbak bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumahku Semar iki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk Gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petruk cemplung ke kawah ya mati. Aku ra entuk nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werku Ndara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dua mure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Kruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ini kok mah dinai nomor maka aku bisa ada sekarang ini serah tahu tuku ya ming kalau-kalau titip pegau es wah iya wah ha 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 ayo ayo kelingan aku
aku isih ndek wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok, adimu arep dipateni karo adimu manek waya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wong tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya, kae lambene kotorange. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kembak-kembi kok cilik pitik. Aku mangkat ning gonamu ya aku sing teko Tegok. Aja kaget ya sayang. Ana apa Tegok? Kok kaya ora dadi karepmu? Kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok. Mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji. Dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang. Aku wis marang nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omong karo aku toga, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir ya. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip. Urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalur ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe wekasan praune nglimpang prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku lung aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adiku Semar. Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah iya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadoro dasih impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjeki mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing
berikat lampeng roto tanpa ndoro prapteng suku nengarko iram kang tumingal dendeng saingga praja dereng ngantos paripusame mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saing katebian nenggih atma janipun Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong mangono pangudas maraning griya Pakde Pakde Tomin kok kaya suarane Bagong kaya anake Semar sing ragil wah iki nek ra ngelik mantek-entekan iki monggo iki gayane njaluki apa-apa iki bar takeki jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang monggo Bagong wow Wata kak? Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Kok. Wah. Aku sowan ya. Yorine munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Loh. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Bagong lho iki. Wah, jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo tak tompo. Ae cindil mburimu kae sing urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Mili, Bilung. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tompo pengestu ku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya saya tua saya lemu. Omahmu apa saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ae wis apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kokong aku ratuku kokong ayo ora apa-apa dening peparing iki kudu diopeni engko tak gawane ya kok lah wis kae ra jam sing sok metu manuke to kok kaya paringane ratu gustiku mbiyen sing wis mati Prabu Wirambana Dewa wis suwe le mati kuwi nek mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diolehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rata titut klung-klung titut. Manuke metu ta? Ana wis iso metu ora, Gok? Ora. Aneh-aneh senengane omongane iki tetep-tetep sampeyan dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pak Dimbiling kok gawe wedang Bagong ngelai aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye? Wah putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal cah merosal. Wis ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, napa? Aku Sowan Siwa iki arep atur pelaporan wa. Atur pelaporan bab apa? Ngene wa. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasane nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wa. Hah. Aku entuk sasmita sakrate mbangun desa ku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medhun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk pertangga jiwa,
Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko kini omong ngene iki. Apa cangkemmu tak tukune, Kok? Wis. Lambi yo arep dituku ora. Nah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karaku. Masa? Wah, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karaku. Ha iya. Oh, mundur aku, mari lapor Bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemplungke nang kawah Candra di muka. Ah, Bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangunno desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie. Bagong aku patenono. Wah. Bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi Bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Kuwi ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambyan tre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakange Bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lek ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasah didelok. Rasah tok tetangga pindah malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tautate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Awis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejo Maya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejo Maya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotetan tanggo uruk. Lho. Malah arti plotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah urip critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah, asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ana diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne
Manik Maya utawa Bathara Guru, aku njaluk tulung kok. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya Seneni. Eh Manik Maya. Semar balik ke ora lo balik untal kowe ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik-sik ora usah dikatut-katut ki. Tak mulai ya, Gak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengar do mulih wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tutundungi do ra mulih ya, Gak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e wae. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing elekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra. Ning ora wedok lho gak aku. Mun ento dandani wedok kok ning prapatan ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arto dandani Raden Janaka. Hooh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo ngeleleng kok ben do jatuh cinta karep. Ben go tergilas-gilas karep. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit sesimbok siji. Ha iya. Gelem kowe, gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku mau gane kayangan yo. Ha iya. Oke, oke jos iki. Meneh ora aku kok malik piye? Mbo aku ora urusan. Ora sama malik ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek kowe ketemu Janaka tenanan kudu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo go. Heeh. Ing. Togok yen malegak legok trembilung kang Sorowita. Kowe ngapa ya, Gong? Masang kemeh digojaki. Menengo. Heeh. Heeh. Kilurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning kilurah Catugoro ilang wujuding kilurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Mulat moro sang Arjuna semunyo. Semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu lan padha kadang ayotaya. Oh. Piye wae kok ora gek mulak-malik iki? Ora ra krasa wingi. Kowe iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tang ngilu sik. Ora percaya ro lambe torong. Waduh. Waduh.
edian ini greleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Kak. Yo padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Tok. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu do braske, Tok. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu kaya Raden Janaka. Rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasane nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku mingtakon sak lumrah itu, Gek. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Eh, sak karep sampean ajeng ngangge gendhing nopo? Jublak jublak suweng. Suweng iting glenter. Sik. Raden Janaka niku paling paring ora nganggu pangkur utawa nganggu subo kastowo. Subo kastowo sing piye to, Gek? Nalikane ra dalu cangkemmu bliru. Wong cangkem gedhe kok kon crita ora. Wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek. Ngatos-atos. Mulat moro sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tinggai mungsu niran padha katang ayo toyo mugi suluk apa Tegek aku bingung Tegek ah dadi Janaka kok ora positif ora gendang cekat-ceket yo kancane iki gembira rerap-rerapan yen segara eh Janaka kowe ora kaya ngono kuwi coba nyuwun pambiyantune pengrawit toge iki ora ono pengrawit pengrawite padha mulih dewi-dewi toge wah jan sampeyan niku pripun to ndang budhal iki ana apa perlune nganggo srepek lames lasem lasem slindru patete 6 tege nggih pun rika ndang cekat-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pengestu ya tege nggih ngatos-atos tak budal ning kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe eh mbok rasah metu di sia-sia ora mulih wae aku mulya ngono ora aku budal disiki lagu to Gek ngatos-atos apa diantem
sampean. Janganlah pelintang sirai tenan, ngedaki wong tua. Lali aku gerakan mumpung dadi satriya ngarta bunga-bunga kene. Kejegluk ngambang dari kantor sumuh supeng sumuh supeng imai mantok sumuh supeng tengah-tengah ben sigro de ngambang dari kantor sowan ana ing kayangan Suraraya. Bukulun. Aduh lali aku kok swara Bagong terus aku. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun. Dilakukan dilaksanakan pergelaran wayang kulit. Kami persilahkan kepada kru dari warga budaya Wargo Laras Ilali tiap malam padahal nonton. Monggo sampak rangu-rangu ngiringi penyerahan wayang kulit. Karang Taruna Depok Jaya. Bapak Cahyo akan diserahkan pada Bapak
Romo Haruno, kemudian Bapak Wakil Wali Kota didampingi Ketua FKPM, kemudian akan diserahkan Pak Cahyo sebagai Romo Haruno dulu. Romo Haruno serahkan Bapak Wakil Wali Kota. Siapa tahu 2-3 bulan ke depan nanggap Kiseno di Wali Kota. Amin. Yeah. Hadirin yang kami muliakan, malam hari ini akan mengambil lakon atau cerita Semar Bangun Kayangan. Untuk itu, kepada Ki Dalang beserta warga laras, para seniwati, untuk para undangan VIP kan silakan untuk berfoto dokumentasi Bapak, Pak Joko, Pak Lurah. Gusti Tuhanku, semoga mengerti apa. Cukup. Terima kasih Pak Wakil Wali Kota, Bapak-bapak yang terhormat, pada Ki Dalang Seno Nugroho dari Bantul, Yogyakarta. Kami persilakan untuk memulai pergelaran wayang kulit semalam suntuk. Mudah-mudahan kita selamat sampai tancap gayon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni ringulun kapur barisang merbeng rat. Sahanan ingkang ringkanan sing tasih silat meriwang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono sono sinawong lamlo besto masetan tun lambaing budo jinantur tutur katilo tulon tulat melap timbalat diu winar sitong upahun peramis koro karono gium gium ing zaman buruo binar ditamai lalu tomang getra pasan aning gubito tanbun renggeng pralambang matumbo tumbo marmo banggung banggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimadining wayang kurwo purwakan ning kondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yani naraso yokaros mulat sari rohang roso mani ruhing diri roso rumongsong rumangsani ngerjal mo ngilo koco jarweh wis renakup caing cari tuloh becewus gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pakdaran ninggit kurwo Surya Candra Darum Yang Kartika Pinurba Kodrating Kawasa Sahari Ratri Hangi Dri Bawana Pura Tekeng Duksina Gilir Gemanti Teman Dadi Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tengkar Temangkar Kaya Serambun Kaya Jawapating Kerembya Dadya Padanging Kutu-kutu Walang Atoga Buron Bonom Yang Buron Tuyo Dadya Beranaan Tanpa Wicalan Padang Terawangan Senari Sanggiwang Rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hanggerani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumenu sanggi wangarko katun semeblak kenan kiring abang esmu jenar kaperbawan nari sanggi wang basonto tanam tuh katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bujuin gunung-gunung melan gendanu kasir yang merabancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangu selain kawlo dasi dinurar sangu boyo bugo ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ono pirembagan somorwangi sangi baru kusoyo tangu soyo inggil katon senari jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandri tatan ono ing madani kekuwunging projo ing amarto ya ing kendro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro Parmo ngupoyo garis satus tenantu kali jawutan jangkep tetigo
krono negara ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guha serung kinaryo susuing peksilawet yang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo pratandha bimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung panjenengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung ngemujel saking sendang-sendang mening tirtane iline pinoro para playune tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangleni sawah miang pategelaning nara kismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tandya badari sagelaring pasabinan yayak rukmi sari kang pinanggo pertiwi pategelaning nggo prawijo ngangrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kasarasaning diri ingon ing raja kaya pite iwen sangsang rembaka lamun jangaglar mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang gandangi dewi-dewi tatenono carane kandang nganggo kranjing palang labet tepi saking tindak Durdana Tuti samya sayek saka kapya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadaya dadi reg-reganing lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti jamur-jamur sampet ing sesanggeman saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ananya mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ing jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging berasa ing negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman rencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe bare padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ngasta wisaraning adil praja ngamarta menangi rencana dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Dharma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Sang Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka nalika pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman ari sajuga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara ya Sang Hyang Bathara Dharma Angin Jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan ing jaya Pak Ander kang samya sumewa para nayaka para kawula mbambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para kadang ingkang sampun kemar ngaglah bergagah yayah prayitna ing kewu mriku to warnane kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Haryawerkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandha Astratmaja satra sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung mula tatara muka lamun dados Senopati gegeduk tetanggulan ing kiwuh praja ing Amarta. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengahing Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka, ya Kunti Dewi Batsuh, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudakesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparto. Ya kumbang ali-ali satra bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling tirta kondang dadi sutaning lan lananging jagat
lan curing bawono. Wimbo kasok dan linanggung bebasan pilih tanding boboting yudo. Milo datang mokalam sang Arjuna tan sajin angkat dinding sang Bimiloto yang ngamarto Prabu Darma Kusumo. Miwadatan kantun ragiling Pandhawa satru yang sawo jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa Jraden Pinten Tangsen satru kembar kemanian kembar busono kembar wicoro receh pangan dikane angu danase pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti dateng sabdaning sanoto Prabu Darma Kusumo milotan sacin angket dening lenggaing sang Sri Naranata ing jawiander melabar sangganing kang samya gantung sibo jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kada moro sibo ing alun-alun hamdudak gendira rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munding mangsa labu bae kemegar milu jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangap kaya jati ngarangi mangsa ketiga parandening mangke katingal didom permanem tanono baneke walang alisik nadan gegodongan tanang ngobah samirana datan mampah kabar somong swaraning pradonga munyang rengin miwah pangliing waranggana abdi dalam negari ngamarta akarya asri seneng madaling pasewakan negari ngamarta parandening mangke sanata dening kepareng yos utawi dereng kemarang amedar pangandikan dadak sakeling mangke kawis ing arawipun nata agung ing Ndorowati miwah nata agung ing Mandura riwus nyeminggah madaning Datulaya sigra lenggah jajar kelawan sang Bumi Nata dadosaken gurawalaning garis sang Prabu Puntadewa mulat rawipun ingkang raka kekalih sigar sang rumeng daya medhar pangandikan nata ing amarta Prabu Darma Kusumo dadi kumangulu jeneng pangandika sanata ing amarta Prabu Puntadewa ing dereng kababaring lisan